Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenal kelur, jenengku Yanto Jayanto, saka Kota Lumpia, Semarang. Awan iki posisiku ana ing Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang. Bandara iki tergolong isih anyar. Bandara iki mulai dibangun saka peletakan batu pertama dening Gubernur Jawa Tengah yaiku Bapak Ganjar Pranowo tanggal 17 Juni 2014. Proses pembangunane 4 tahun suwene kurang luwih. Banjur tanggal 7 Juni 2018 diresmekake dening Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Joko Widodo. Bandara sing anyar iki fasilitasé sarwa ana. Gedung parkir sing amba kanggo motor amba, kanggo mobil amba, kanggo bis uga ana. Banjur sebelah kulone gedung parkir ana masjid gedhe. Kuwi nek dina Jumat uga ngenekake Jumatan. Sebelah kulone maneh uga ana gedung gedhe kuwi jenenge gedung kargo. Mula kanca-kancaku, dulur-dulurku kabeh yen arep ngirim kargo neng luar negeri utawa dalam negeri iso neng kono. Bandara sing anyar iki lur, luase totale 72 hektar. 72 hektar. Banjur bangunane 58 hektar. Bandara Internasional Jenderal Ahmad Yani Semarang iki lur terkenal konsepe bandara terapung. Sangka mlebu gerbang sampai tekan terminal, jero isine banyu. Kiwa tengen awake dhewe iso ndelok isine banyu. Jadi seolah-olah Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang iki bandara terapung. Bandara iki lur satu-satunya bandara terapung di Indonesia. Terus dulur-dulur kabeh yen medhun ning Semarang, sampean ora ana sing jemput, ora usah kuwatir. Ning kene wis disiapi transportasi umum. Kae ana taksi bandara, ana taksi Bluebird, ana Trans Semarang, uga ana transportasi umum liya-liyane. Dadi sampean ora usah kuwatir, wis siap njujukake sampean neng omah lan daerahe sampean dhewe-dhewe. Ben dulur-dulurku kabeh ora penasaran, ayo awake dhewe mlebu ndelok fasilitasé apa sing ana ing Bandara Jenderal Ahmad Yani Semarang iki. Ayo, tak jak ndelok. Kene. Lah iki lur lagi mlebu wae awake dhewe wis disuguhi restoran, kafe, pusat oleh-oleh, minimarket. Ya ta? Sing ora kalah penting meneh iki ana papan jadwal penerbangan ya lur. Spot foto ya ana. Lanjut mlebu ning counter check-in. Wah, bangunan interior ya pancen luar biasa, gagah, megah, dhuwur, istimewa. Counter check-in-e ana akeh, mejane ana 30 lur. Dadi ora kuwatir awake dhewe antri pas check-in. Banjur iki ana travelator jenenge lur. Awake dhewe mandeg wis mlaku dhewe dalane tekan lantai loro. Ruang tunggune apik lur, karpete apik, kursine apik. Ning ya aja do klekaran ya lur, ngurmati penumpang liyane. Ana spot foto jadul zaman dulu, apik lur. Lah sing iki jenenge Garbarata lur. Ana fasilitas Garbarata, jembatan kanggo munggah medhun ning pesawat. Ben yen panas ora kepanasen, udan ra kudanan. Lah kuwi mau lur. Bandara iki dibangun merga bandara sing lawas kurang gedhe, ora mumpuni kanggo nampung penumpang sing saben dina tambah bludak. Bandara sing anyar iki lur iso nampung penumpang kurang luwih 20.000 saben dinane. Waduh, muter-muter bandara iki kesel lur. Ya iki mau lur cepilane informasi Bandara Internasional Jenderal Ahmad Yani Semarang sing anyar. Sing biyen kurang gede, kurang mumpuni fasilitasé. Saiki bandara sing anyar iki fasilitasé sarwa ana, gedhe tur amba. Mula aja lali. Iki bukti pembangunan ing Provinsi Jawa Tengah. Neng tengah sawah ana wit pari. Wong Jawa Tengah kudu ngerti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat.